Bayas niku gawa teken nanti-nanti. Gawa teken dukure dikei jagung. Maknane wong urip golek duwe sejo sing agung kudu duwe gocek. Kudu duwe guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan ibni Abdullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tabi'ahu wa mawala. Amma ba'du. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa astaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم man salaka tariqan fihi ilman sallallahu lahu tariq jannah. Al hadis au kama qol. Hadrotal kurama wal afadil dumateng para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus panjenenganipun guru kula panjenengan sedaya Rama Kiai Haji Husaini Ilyas ingkang sampun kundur, dumateng keluarga dalem sedaya Gus Hamim ning Turoh, ning Al, Gus Safi, Gus Ma'ruf sedaya mawon ingkang sangat-sangat kawula mulyakaken, panitia penyelenggara acara khol Jamul Jawami ingkang sangat-sangat kawula hormati, sedaya para pejabat awit saking muspika ataupun yang mewakili, sahabat-sahabat Banser Ansor yang sangat saya banggakan, para bapak, para ibu, para hadirin ingkang sangat kawula mulyakaken. Monggo kula panjenengan sedaya tansah selalu muji syukur matur suwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng ngaturaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Pun sering kula aturaken bahkan saya tidak akan berhenti untuk ngomong konsep yang terbaik adalah matur suwun. Konsep hidup yang terburuk adalah ngersula. Wektu lek akeh ketara niku lek uripe lek akeh ngersulane mboten. Sampeyan nek pengen wong legrek ya wong ngersula niku. Makane Gusti Allah niku penate dikongkon melarat ya gak tau dikongkon sugih. Tapi sampean kali kula dikengken sing akeh matur suwune. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi
lasyadida. Wong niku lek akeh matur suwune, uripe niku tambah enak, tambah enak. Tapi lek wong niku akeh ngersulane, uripe tambah gak enak. Inna adzabi lasyadida. Kula niki mbah sikil kula niki abuh. Kali tahun pun bulan papat mijing kali tahun, tapi kulo niki matur suwun mawon basi sike labuh. Kulo niku seneng ngoten. Duwe pangeran Gusti Allah niku seneng. Iso gawe kiai gering gak waras-waras niku seneng kulo. Nggih. Nah ya pangeran kok hebate kaya ngono. Iso gawe tukang mendem gak loro beras niku ya iso. Dadi cara aku nyembah Gusti Allah niku girang. Girang kula niku napa? Allah niku maha kuasa. Dadi kuasa menjadikan orang itu sakit, juga kuasa menjadikan orang itu tidak sakit. Bayangkan sampean duwe pangeran terus gak kuoso. Kano bangga-banggane nyembah sing gak kuoso. Kula mboten nyawang loro kula sing tak sawang ku pangeran kok ya iso. Nah kan jenengan kali kula nggih kudu belajar ngono-ngono. Mikir niku ngono, cek gak salah paham. Mikir iku kudu ngono, cek gak suudzon. Tapi sing metu niku husnudzon. Ten gene arba'in nawawi niku ana hadis. Sing kira-kira lek sampean sing mikir ngono tak kira ya salah paham. Enten hadis niku nene ngeten. Ana wong iku kecilik nglakoni api berhubung kedisian tulisan wong iku ahli neraka. Kate matek leren nglakoni elek. Akhire melbu neraka. Ana wong iku kecili kelakuane elek. Tapi kedisian tulisan ahli swarga. Kate matek leren lakoni apik. Akhire melbu swarga. Iki lek kepethuk model ngene-ngene iki kacau. Akhire sampean kali kula duwe kesimpulan. Nek ngono wis ganok gaene sembahyang. Apa? Ganok gaene sembahyang. Yo gak ono gaene poso. Mal-malane ono kedisian tulisan ae. Kaya model sampean ngene iki mbah sing ngaji lek kedisian tulisan neraka. Yo neraka kaya terus prei gak ngaji. Wis gak ngaji edek, gak nok gaene dik. Kenapa sampean kali kula gak ada pikiran kaya ngoten? Gini iki sing melahirkan aliran Mu'tazilah. Akhirnya orang-orang Mu'tazilah duwe keputusan bahwa menungso niku mlebu swarga mergo kelakuane, mlebu neraka nggih mergo kelakuane. Nggih seje ambek ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah niku nggih salat, nggih poso. Tapi yakin nek wong mlebu swarga, mlebu neraka iku gak mergo salat, gak mergo poso. Tapi mergo rahmate Gusti Allah. Jenengan kali kula duwe pikiran kaya Mu'tazilah ngoten niku gara-gara sing kok sawang iku adalah kepentingan sampean. Coba sama nyawang Allah. Kula lek maca hadis niki seneng. Seneng kula napa? Pangeranku iku lho iso nglebokno wong neraka, iso nglebokno wong swarga. Berarti pangeran temenan ngono tak kandhane sa. Paham? Berarti pangeran temenan. Iso sak karepe dhewe. Sehingga dengan cara pandang semacam ini, sampean kali kula iso bangga, iso matur suwun nyembah Gusti Allah. Gak usah mikir swarga, gak usah mikir neraka.
Sampai ini bah melbu neraka bayo wis, melbu swarga kak yo wis, sak karep-karepe Gusti Allah. Sing penting sampean kali kula dadi kawula. Wae sujud sujud aja sampi gak sujud. Dosamu akeh lah tetep sujud to. Aja ngreken cangkeme wong-wong. Anjene wong goblok mulai ngekei fatwa iku bahaya. Kon dik kelakuanmu seelek. Gano kae ne dik kon sembahyang ngono ta kanane. Wong ngene iki ngresek kiri ta kanane. Akhire wong wis saras-sarasen kok omongi ngono. Kira-kira terus sembahyang ta prei? Prei. Mangkane kiai ku gak ono sing muni ngono iku gak ono. Kiai ku mbasi kepethuk wong bejat terus pundi yai kula wong bejat sembayang. Lah dosa kula yai. Cek diatur Gusti Allah apa aku meluk ngatur. Nolak nggih to. Nggih apa dek meluk ngatur. Makanya dengan cara pandang semacam ini saya berharap panjenengan kali kula niki mboten putus asa. Tetap matur suwun. Tetap alhamdulillah. Kula niki nggih bolak-balik ditakoni wong Gus sikile sakit nopo, tak jawab templekan. Ya kok templekan Gus? Ya sing nempleki Gusti Allah aku ya. Nek sing ahli terawang niku ngeten. Sikil kula niki kata sing terawang. Ana sing ngomong jari kenek uler taun. Ana maneh sing ngomong kenek ngene kenek ngene kenek ngene. Kula niki bingung. Mosok sikil situk ae sing terawang wong sakmono kae seje-seje. Niki ibaratnya tak detono kok jero niki ana penyakit situk mokan penyakite. Tapi sing situk nyawang ketok poh sing situk nyawang ketok asem. Iki sing masalah sing gering ta sing nyawang. Mangkene sampean iki aja ngandel-ngandel nemen ambek tukang terawang tak kandhane jare. Kula niki wis diterawang-terawangi wong bolak-balik. Ono sing dolen ten nggen kula nangis-nangis, yai sampean kok gak waras-waras. Nah, aku sing geringe gak sumpek awakmu sing. Kula niki pokoke iso guyon ngoten mawon. Wong mukmin kok aja sampak gak guyon. Mukmin kok sedih amit. Amit. Kaya kurang rahmat ta. Wong ngeten niki wis potongan rahmat. Ngeten niki ahli swarga kabeh. Saiki. Mbungko. Oh kadang mulai ini terus cekintung gendaan nih. Kayo sido, gak sido nang suar. Makanya nikmati saja hidup iku. Ndi bojo gak tapi ayu. Pokoknya wis duwe bojo. Berarti mbangane kon gak payu. Lah perkara bojo gak tapi ayu terus gak mentolong ngeloni carane ya napa Gus? Mermo. Dadi ngatasi bojo elek iku cukup ambek merem. Iku golek kok operasi no plastik ke bandar, nek merem lah enteng aja. Sing penting dadi lah ya wis. Makanya hidup itu sing penting itu bukan rupanya, tapi rasanya, bung. Gitu? Wong wedok iku krasa nikmat iku mergo ayune ta mergo kena dikeloni. Aku takon sampean. Bojo iku krasa nikmat mergo ayune ta mergo kena dikeloni. Iyalah. Bojo ayu gak gelem dikeloni iku menyiksa. Wis karuan elek. Ket kait wis saras-sarasen. Nah lek ayu terus gak gelem dikeloni, masyaallah. Ndak ada enak-enaknya rasanya. Jare sing nyawang, bojomu ayu, jare sing lanang. Iya lek ayune, wangel kelon-kelonane ya. Bu wong lanang ku sing gak enak gantenge ta mergo iso ngeloni. Lah aku takon tok lho. Lah ganteng terus gak iso lapo-lapo. Kon niku rabi petetan ta ya apa ya? Makane urip niki barang sing penting rasane, bukan rupane. Yang penting itu bukan penampilan, tapi kenyataan. Saya mandelok ten gene syair tanpa waton. Ayo nglakoni sekabehane
Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto dohi ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate ya roh salah ya roh fi asa anfataya jirotal ya uhailal junti wal karamin ya uhailal junti wal karamin. Lek tatanan ngaji niku ngeten. Uangku gak penting penampilan niku. Celonoan kelambi dilebokno iku gak tapek penting. Nek mal-malane kopi kon utang ngono. Gak nduloni nang besenete kopine rokoke karuan arek pondok blodar-blodor utang pantes. Nah, yang besenet terus utang gue lah isini-sini dapur. Luwih jos mana? Penampilan kledrang-kledrang tapi duit akeh. Ini gue yang penting. Makanya wong wedok gue dirabi wong ganteng tapi gak duwe duit. Gue gak patah seneng. Basi kata apa yang ganteng kledrang-kledrang duit-duit terus luman. Duh kaya tak. Mesti ngene. Iya. Wakur wong wedok iku dirabi wong lanang ganteng mlegi kuwi satu. Iku lanang ganteng mlegi lho, ndane elek terus diracun kon tak kandane iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Makane penampilan iku wis gak usah mlete-mlete. Biasa-biasa. Kula ro kiai-kiai hebat iku justru penampilan iki gak ketara. Bayi aku sana sama delok lah gak tahu jubahan. Gak tahu. Sampai ini kadang gak entos ngaji jubahan riwari. Hai sini-sini dapur. Uangnya mbok biasa-biasa saja. Kulon itu gak serban ini wayai ngaji tok. Iki lek wayai kelon tak coplo. Iki lek tak gawe kebulet bongko bojoku. Ngapur ya sama ini. Ya ini kan seragam. Gue lagi ngomong ya biasa tampilan itu. Makanya uangnya biasa-biasa. Kalau ngelok kiai NU itu biasa. Biasa, wis nyanteng. Kadang iso ngaji tapi gak ketoro. Makanya gak usah lah medidi-medidi. Kalau lagi ngeten-ngeten ini, kalau seneng. Kalau ten gini Jombang itu kenal kiai ini, masya Allah. Kalau lagi ngarani inten, ya imat nih. Hafid Quran, bendino maca Quran, tapi tampilane amit-amit jabang bayi lanang wedok. Sarunge ngepir, kelambine ngepir. Ya Allah, iki inten tapi ngilan. Sampean kali kula niku iso ngaji titik-titik anggere wong didalili. Kula niku kedayoan arek tenggen kula, muni ngeten. Anu Gusti yang mriki niku lek sembahyang kok cepet-cepet. Sembayang itu kudune suwe, kula jawab, wonge gopo. Wonge ku gopo, lah apa kon bakas wong cepet itu. Sembayang gak penting cepete, ya gak penting suwene. Sing penting nyocoke syarat rukune. Cepet, suwe pokoknya syarat rukune, cocok, sah. Syarat rukun ku gak nurut awakmu, nurut syariat, paham jenengan? Dengono lho, mangkane gawe hukum aja karepmu dhewe. Nah perkara suwe ambek diluk kan delok repot gae. Nggih napa mboten? Nah wong repot kok kongkon cepet. Kok kongkon suwe yo gak iso. Mangkane kula niki kadang setuju kali Gus Baha. Mari salam dadak dodol es. Ana wong tuku. Iku sing bener wiritan tan ngedoli el.
Iyalah, aku setuju saja wiritan wis ngedolono es. Soale dodol es iku wajib, wiritan iku sunnah. Sing didhisikno sing ndi? Lah iya. Ngene ku imam-imam ku kadang gak wiritan ngono dilok-lokno. Wiritan iku penting, iku lak kanggone sing nganggur. Lah kanggone sing repot ku ya gak penting. Mari salam terus mendung peteng mepe gabah. Iku sing bener wiritan tang entas gabah. Iyalah. Iku lek gabah gak dintas, wurung gak badok, ngono lah. Mangkane enak melu kiai NU ku enak. Nyantai-nyantai. Mboten salat sunah qoblah, Yai. Sunah. Wong kon nurut kiai to wemen ngono, terus kiaine to wemen, wong model ngene-ngene kok kon nurut gak kuat. Wong kiai ini sembahyang qoblah ba'diyah, qoblah ba'diyah. Awakmu kok nurut ngono, ya gak entos wong mreman. Nggih to? Makane kula ten griya niku nggih nyantai. Kula lek ngimami ngoten. Sajake kok mari panen ngono ya. Mari salam istighfar didik manu Al-Fatihah. Kok cepet Gus, pegel. Semben-ben ae lek mari panen. Niki enaknya, maka jangan terfokus pada penampilan. Sing penting kenyataan. Urip niku nggih ngoten, mboten penting omahmu apik iku gak penting. Sing penting nyatane sampean bisa menikmati hidup. Mangkane wong golek dhuwit mal-malane gak digawe omah gak cukup. Yo gawe tuku-tuku soto ta. Sego goreng ngono lho. Cek seger goro amu iku ngono lho. Wis gak iso gawe omah gak mangan apa-apa kedisian matek kapok ngono. Enten lho, ten gen kula niku tiyang ngiruwit ngono. Saking ngirite sama gak tau tuku apa-apa. Akhirnya nggak yomah, nggak sakit nggak yomah. Omahe durung lepoan, wonge wis gering. Mati. Tuas gak tau mangan apa-apa, kedisian mati. Makanya sama niku tak kandani, tak ijazahi sama ini. Ya. Sepoknya itu duit, kirane gak tuku sepeda ya gak cukup, gak tuku motor ya gak cukup, gak nggak yomah ya gak cukup, wis tukok-tukok no sego bebek, gawin nang apa ngono lho. Bah kena kencing manis bah gak kena. Kula niki mboten nate tarak. Kudu mangan ya teko mangan. Jare Sayyidina Ali niku ngeten kok. Wong mati niku mboten perkara napa-napa. Anjene wis teko ajale napa? Wis teko ajale. Lek durung ajale ku mbasi gering ya gak mati. Nek wis ajale mbasi meger-meger ya tetep mati. Nggih ngoten niku mati. Dadi sampeyan aja kuwatir. Nek durung ajalmu gak gak. Nek wis iku sing masalah. Nek wis iku sing masalah. Lah niki nggih nenten gandeng rentenge ngumburi tak duduna ngoten. Nomor kalipun selawat serta salam mugi tetep katuraken dan junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rawuh ingkang minulya, kula pengin matur dawuh Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali niku nate dawuh wong iku adik kelangan telung perkara ku awake. Wong iki gak nok regane. Jika seseorang kehilangan tiga hal dalam dirinya, maka dia sudah tidak ada yang patut dihargai. Apa kata Sayyidina Ali? Siji, wong kok kelangan sunnatullah, maka dia tidak bisa dihargai. Loro, nek wong iku kelangan sunnatur rasul, maka dia tidak ada harganya. Yang ketiga, jika orang niki kehilangan sunnatullah, maka dia tidak ada harganya. Iling-iling. Akhirnya yang penting tanglet. Wahai Ali, ma sunnatullah, wa ma sunnatur rasul, wa ma sunnatul awliya. Sing dimaksud sunnatullah niku napa? Sing dimaksud sunnatul rasul niku napa? Sing dimaksud sunnatul aulia niku napa? Dijawab nang Sayyidina Ali. Sunnatullah iku ikhfa usyri, menyimpan rahasia.
sia. Allah niku duwe sunnah. Lek wis nyimpen rahasia, siapapun tidak akan pernah tahu. Itu satu. Nek uang iku wis gak iso nyimpen rahasia, uang iku wis gak kenek dipek konco, rungokno. Halo. Arek iki potensi bejati tatanan dari kota kanane. Makane sampean niku lek wayuh aja dik kondo, kanca-kanca sing gak iso nyimpen rahasia. Bahaya. Apa? Bahaya. Soale wong sing gak iso nyimpen rahasia iku gak kenek dipercaya. Orang yang tidak bisa dipercaya iku wis gak ana aji kertone, gak ana regane. Faham jenengan? Allah itu maha menyimpan rahasia. Sampai saiki wong sak meneka iki gak ana sing ngro takdire iku gak ana. Mergo iku rahasiane Gusti Allah. Saman ditakdir dadi wong sugih ya garuk. Mbasi ditakdir dadi wong melarat ya garuk. Malah enak garuk ngono timbangane eruh. Dikandani ya malah leren. Sampe dikandani menit takdirmu suge. Gak nyambut gawe. Kon gak nyambut gawe dik tulis aku iku suge. Situe dikandani takdirmu kere padha wae leren yo. Kon kok gak nyambut gawe kano gawe ini masih nyambut gawe tulis aku panjat. Iya. Makane ini rahasiane Gusti Allah. Nomor loro ajal. Ajal iku rahasiane Allah, gak ana wong sing ro ajale kapan. Kejaba ancene sing dikeki ro. Mbah Wahab Kasbullah. Niku ajenge muktamar yang keberapa. Santrine dijak maca Yasin kabeh. Engko lek aku wis muni hub leren. Bareng mari maca Yasin kabeh jarine Mbah Wahab. Wis. Padahal niku pun kondisi parah. Jadi Mbah Wahab, si aku mang mari omong-omongan ambek malaikat. Gak sido saiki matiku. Meneh mari muktamar. Ngene iki ya ana wong model ngene iki ya ana. Tapi yo gak potongan ngene-ngene iki. Nek potongan ngene iki delokane gak ro. Enten termasuk Pak D, Pak Gusmail niki. Mbuh sokeh mbuh gak. Beliau badhe seda, binjinge bisa seda. Niku sowan ten Blitar. Ten ngene Yayasin. Pirsa Yayasin jare. Biyen iki Yayasin termasuk kiai yang terkenal. Niku dikandani, "Gus, meneh dulino nang nggonku. Aku duwe gawe." Aku duwe gawe. Ternyata Yayasin mriki Yai Ma'il kabundut. Wong ngene ku ancene orang dekat. Kalau tidak orang dalam gak oleh rahasia ngene. Sampeyan kan wong adoh. Nggih. Nek ten gene sumengko niku enten. Mbah Thoyyib. Ancene iki orang dekat wis diapakno. Makane ngeten iki lek di kalangan kita disebut waliullah. Hanya orang-orang yang dekat dengan Allah iku jenenge kekasih, waliullah. Apa Thoyyib niku nate didayoi tiyang. Boto mobil saya. Mobile dijaluk. Montormu tinggalen mulya mlaku. Wong jenenge montor dijaluk ya ka oleh. Ka oleh iman. Mantuk. Alhamdulillah tabrakan kok tol. Entek. Jare wong-wong Abah Thoyyib malati, apa? Abah Thoyyib sakjane mboten malati. Abah Thoyyib niku semerep lek wengi kate kecelakaan. Cuma gak oleh, ngomong ngene iku gak oleh. Montormu tinggalen kon kate tubrukan, ngene iku gak oleh. Mangkane mok ngene tok. Montormu tinggalen mulya mlaku. Dan ternyata tidak setiap wong sing rono montore dijaluk. Lek ancene kiai kemeraken donya ya mesti dijaluk. Akhirnya satu saat enten tiyang gawa montor dikekno nggih mboten purun. Nggih. Niki jenenge rahasia.
Sing ora rahasia ngeten iki hanya orang-orang dekat. Ngoten niku ke jamane Kanjeng Nabi pun enten. Kanjeng Nabi niku dikabari lek negara napa niku ajenge kenging jadi kekuasaan orang Islam itu jauh sebelum itu terjadi. Pun dikabari ngancane orang dekat. Sampai no jadi angen-angen ngono, sampai ini potongan orang jauh. Gak usah angen-angen ngono. Ya tunggale sampean gak goro-goro nang kiai terus jaluk amalan cek kepethuk Kanjeng Nabi kan ku celutak. Ro celutak. Gak nyawang potongan. Potongan jumbret ada kepethuk Kanjeng Nabi. Sampean ku gak kepethuk Nabi ku sapi pol iman tok wis alhamdulillah. Makanya satu, ikhfa usri. Orang-orang yang bisa menyimpan rahasia, merekalah yang punya harga dalam hidup ini. Bu, bu, ojo kemalan udal-udal elee bojomu rungokno pengumuman. Wong wedo-wedo iku amit-amit jabang bayi lanang wedo. Kadang dolen nang tanggane ngono ya takon. Bojo sampean nang ndi, Mbak? Ya sik lunga. Ngene ku lek teko duweke ya dikekno kabeh. Ya iya bojoku, enak ya Mbak sampean duwe bojo ngono. Lah terus bojomu, mbok aku biyen kliru beke lho ngono lah. Anjene arek gendeng. Oh bojo-bojone dhewe iki. Diler kok tanggane. Kon ku Jawa tagak. Kula ni mboten nate. Bojoku tak lem terus. Aku lek ditakoni wong-wong bojo sampean yo napa, Gus? Bojoku ku jos. Dadi tut cara wong cerita ku cerita api, gak cerita elek. Ngono. Uang ku lek sik iso nyimpen rahasia, ketara sik seneng, Bu. Bu. Uang lek mulai ngeler bojone, mulai jengkel. Loh, gak iya. Aku gak elok-elok loh. Ngomong toh. Padahal wakil. Kula niku gelek dicurut. Turhati wong wedok-wedok. Tapi wong aku iso ngaji tadi. Kata reken. Gus bojo kula niku selingkuh. Karo. Langgih Gus jenengan kula kandani. Basi kok kandani aku lho karo. Langgih sama niku kula kandani cek roh. Basi ngono yo karo. Aku gak elok goblok aku ya kan. Roh iku syaraté melo, lek gak melo iku jenenge gak roh. Makane sampean nek gak roh aja kemero. Halo. Sampean ku kadang diaduli ngono ya elok ae. Aku manut gak roh ae. Dadi sing madul jengkel-jengkel dhewe. Kon mangrene gelek dukungan ta gelek solusi ya kan. Nggih. Makanya jangan sekali-kali lah. Sudah kalau uang wis ngomongi rahasia, ya wis aja diomong. Soalnya ngerti ini kuau. Ketika orang sudah tidak bisa memegang rahasia, maka dia sudah tidak punya harga. Ini kita cara ke dunia politik pengkhianat. Biar ini ya, uang dipateni itu mergo dadi pengkhianat. Jadi mata-mata rahasia negara dijual terhadap negara lain. Iku bahaya. Rahasiane bojo didol nang wong liya iku ya bahaya. Rahasiane kanca sudahlah rahasia. Kula niki mboten nate tanglet kanca kula kelakuane ngeten-ngeten mboten nate. Mangkane sampeyan aja kemalan cerita elekmu, Mbah. Sing ngono wong ku ya gak kudu roh. Sama nanggungku misalnya, anu ya, kelakuan kulon ku wele, seru ketika, terus gak usah madul. Nalek potongan ini kongkon gak elek, gak iso. Cuma yo, ojo putus asa lah. Niki enten warning saking kulo, ngapunten. Ojo kemalan ngelokno konco munafik. Allahumma shalli ala Muhammad. Sama niku kadang-kadang didik-didik ngelokno wong, munafik. Dibujui kancane didik, munafik. Wong munafik iku lek sing dibujuki Gusti Allah ambek Kanjeng Nabi. Qur'ane iku jelas. Wong munafik iku lek sing dibujuki Gusti Allah ambek Kanjeng. Nek bujuki awakmu iku gak munafik. Soale awakmu ya gelek. Ndah iya.
Wong tukang bujuk dibujuki kok ngelono kancane munafik. Kan niku wong apa? Bujuki kiai gak sampai munafik tapi yo gak elok ngono lha yo. Tak kandhani sampean. Soale Qur'an iku sing jelas munafik iku wong sing gak ngandel nabi, gak ngandel rasul. Nek gak ngandel awakmu gak masalah blas. Blas. Wong wedok-wedok masih kudung-kudungan iku gelek bujuki. Wong bojone dhewe di iya. Dek duwe duwe. Gak duwe. Lho ngono gak ya bujuke. Lho iku bojomu kok bujuki. Ndane ya tanggamu ngono lho. Pelakune ya ngono-ngono iku. Kudung-kudungan ngono iku. Ya kaya bunyai ngono iku. Nek kula gak kula niki terus terang kan duwe ya kan duwe, duwe ya kan duwe, ya duwe, duwe. Gak ada duwe, Mas. Duwe. Ngundi? Ya kok sak. Tak jupuk ya? Jupuken. Ngoten niku kula njupuk duwe sampean gak dik kandha dosa tak gak, Mas? Gak. Jare kiai-kiai kok dosa, jareku gak. Ya ngono. Kok iso? Anjero nemane kok jupuk gak apa-apa aku ya. Ojo kemalan dosak-dosak no bojo. Halo. Wong ini iki kadang rada iso ngaji didik-didik ngene, dolal dalil. Bojone wani didik ngono. Allah berfirman. Wah. Coba ijo. Anane bojomu wani kon niku gapleki ngono lho. Kon gak gapleki ya bojomu gak wani. Ngono wis teko Allah berfirman. Kula niki kiai durung nate dalili bojo ku durung nate. Paisane durung tau. Ndik temen. Makane sakniki ya tak gawe, mbah sampe tangga aku ya gak tau dosa-dosakno batah. Dirasani tangga-tangga kula niku aku seneng kok. Tak kandhani. Kula khotbah tak kandhani, dulur-dulur sak kampung sing ngrasani-ngrasani kula kabeh sampean tak kandhani, tak sepuro kecak iki. Menelek matek wis karek ngopi tok ae. Nah urusannya kan wis mari. Makanya urusan dunia aku selesaikan sekarang saja. Mending kok dunia wis gano urusan. Makanya aku jengkel ya, ana wong muni ngene aku jengkel. Kon tak tagih saiki gak kenek. Tak tagih nggo akhirat. Lulu. Kok dawa, Jo? Kon dadi debt collector sampe teko. BRI ku lek wonge mati ku wis mari go. Kok iso awakmu teko-teko? Ya Allah. Kok ono ilmu model ngono ku lho kok ono. Aku wis gak seneng blas ilmu ngene ku. Kula niku lek ana wong utang 300-500 bojo kula tak kandhani. Iki utang 500 potongan gak nyaur. Aku ya ngono. Iku ya gak nyaur, gak nyaur, gak nyaur. Terus ya napa Mas? Halalan thayyibah. Aku ya ngono. Lapo, cek gak urusan sampe mati. Masalah iku tanggoku. Balik tanggoku terus urusan ambe aku lah ya apa sih? Kulo niku teng griya niku nggih gadah tandur-tanduran ku nggih gadah. Sing jupuk iku ya arek-arek. Tak kandhani kabeh mumpung durung kok jupuk halal kabeh. Aku ya ngono. Duh, aku kuatir tanggoku mlebu neraka perkara jupuk buah. Terus aku dikandani malaikat. Falak, dalem, tanggamu mlebu neraka. Lah sebabe napa malaikat? Nyolong kelengkengmu. Masak lho rek perkara kelengkeng ae mlebu. Kok kani? Lak bojomu mlebu neraka, lha apa? Njupuk dhuwitmu gak kandha. Lulul. Ono bojo mlebu gara-gara njupuk dhuwite. Bojone, naudzubillah ming. Makane mumpung durung dijupuk kandhane ana sik. Bek kon kudu njupuk dik, cupu-cupuen ngono lho. Bojomu cek gak dosa. Tak ijazahi sampean. Iya. Aku senengi ijazah sing ngene-ngene ae. Tak ijazahi donga ilmu kebal kon kok dibacok ndukurmu tetep matek. Kula niki nate diparani arek Gus. Kula nyuwun ijazah ilmu kebal tak kandhane aku gak duwe, tapi lek ilmu gak atik dibacok wong aku duwe. Kon milih sing ndi?
dibacok wong ta gadek dibacok. Kula tambah dilokno. Padune sampean gaentos kok. Iya. Aku gak tahu belajar ilmu ngono-ngono kok. Soale ilmu ku ndukure ana sing luwih hebat. Awakmu belajar ilmu gak kena dibacok wong. Iku mergo sing bacok goblok. Nek sing bacok ndukure tetep amblas. Ilmu enak kaya Mbah Yai Husain ngono. Dicegat korak papat kadek ndonga. Mudun langsung dancuk padha tengah dalane. Kon ngajak opo? Lho iya. Ngono iku pedange langsung roto. Ha iki lek leren ndonga ya amblas go ngawur. Kono nggawa pedang jare kena Allahumma sholli wa sallim. Mareh. Bener Mbah Yai ku mang, mudun langsung dancuk padha tengah dalane. Ya iki ana meso sunah muakkad iku lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, kula niku seneng donga model-model ngene ku seneng. Ngijayai sing gampang-gampang ngene. Meneae lek wayahe gelut temen. Iki sing jengkel ngono asline banser. Digemblang-gembleng ae gak gelut-gelut iku kan. Gembleng rono, anti bacok, anti suduk. Sampai takon arek-arek, gelute kapan Gus Mbah? Belajar jadi orang yang bisa menyimpan rahasia. Mergo Allah iku duwe sunnah jenenge ikhfaus sirri. Niki siji. Pokoke teluntek buyar. Iya. Ngaji kakean ismal-malane lali. Potongan ngene potongan lalian. Mangkane ngaji sampai sampean niku gak kuatir. Bolak-balik ya tetep lali. Sing nomor loro. Sayyidina Ali ditakoni, "Wa ma sunnatur rasul wahai Ali?" Sunnah niku kathah, ana qauliyah, ana af'aliyah, ana tahririyah. Tapi ki sunnah secara umum. Cuma ngeten lho, sunnah niku nggih sunnah, aja diwajibno. Sunnah iku sunnah. Aja dianggep wajib. Wiritan niku sunnah. Tahajud iku sunah, lek iso ya lakonono. Nek gak iso ya wis kecore ngombang ngambungi bojo ngono wis padha wae. Ya. Sampeyan niku tak kandhani ya, nyekel bojo, nyekel tangane wong wedok tok ngono ganjaran. Rungokno. Jeje ampek nyekel tangane gendaan. Ngambung bojo iku ya ganjaran. Ngelem bojo iku ya ganjaran. Dadi sing potongan-potongan kangelan tangi dalu ngono sing gelek ngelem bojone. Enteng. Ana maneh kelon niku ya ibadah. Dadi awakmu ku aja mlite-mlite ta. Kula niku gelek delokno wong. Gus jenengan niku kiai gak tau tahajud. Iya. Terus kiai napa? Ya mbokon. Ya ngono. Wong sing ngarani kiai konang ya. Aku gak tau masang plakat lah. Ya aku sak karepku kuat ngadeg dalu ya kuat ya ngadeg gak kuat juga. Ya ngono. Ngoten niku ya napa Gus? Ya ngene iku ya napa apan. Sunah iku akeh ya sunah ngene sunah ngono. Tahajud kuwi ya sunah. Kadang gak tahajud kuwi ya sunah. Rawatib kuwi ya sunah. Kadang gak rawatib kuwi ya sunnah. Soalnya Kanjeng Nabi ku yo gak rawatib terus, kadang yo gak rawatib. Berarti gak rawatib ku yo sunnah wong Kanjeng Nabi tau gak kok. Ngono lho. Berarti nek Kanjeng Nabi tau gak yo kena ditiru, ngono lho. Senin Kamis ku yo sunnah, tapi Kanjeng Nabi yo gak terus Senin Kamis. Kadang yo leren barang. Dadi leren gak Senin Kamis ku yo ngono lho. Dadi enak. Saman milih sing Senin Kamis ta sing leren? Iya. Masyaallah. Jarene Sayyidina Ali, kowe iki sing dawuh Sayyidina Ali. Nek awakmu takon sunnatur rasul, mudaratu bainan nas. Kanjeng Nabi ku duwe sifat ambek sapa wae prilakune niku alus. Napa?
prilakune niku arus. Bu, sampean seneng sing kasar ta sing alus? Oh iya, uang kulek ngomong kasar ya gak ana wong seneng. Basi wong tindak kasar itu ya gak seneng, alus. Ngoten lho, Kanjeng Nabi kali sinten mawon alus. Kali musuhe niku nggih alus. Kenapa kiai bisa diterima di tanah Jawa? Karena halus. Para wali diterima wong Jawa niku mergo alus. Saiki ana sing ngelokno. Jare wali biyenku. Apa iku jenenge fiktif? Dublek rek kupinge. Wali ku ngadepi wong Buddha, wong Hindu. Kula wingi ambek arek-arek bahasan. Wali ku yo ro, wong wedok biyen kembenan iku yo ro. Paham jenengan? Yo ka ono wong wedok kudungan jaban biyen niku. Lah saiki lho wong wedok kudungan. Nek jaman Majapahit iku rata-rata kembenan. Yo susune ketok cicik ngono lho. Biyen niku cilikku ku wong wedok-wedok ku adus nggo kali ku biasa. Yo ketok ngene ku biasa. Wong aku gelek nang kali. Sing bingung iku aku. Gak disawang ku eman. Disawang iku akhire nglirik. Arek-arek takon, "Gus, dosane nyawang ambek nglirik gedhe ndi?" Gedhe nglirik goblok aku ya. Nglirik ku mesti rata. Ngene ku wali biyen ku gak ono sing bakas ngono. Masih wong kembenan iki ya gak dibakas. Biasa. Sing diutamakan para wali ku aman tu billah. Keimanan datang Gusti. Dosane wong gak nutup aurat iku gede. Tapi sik gede dosane wong gak iman nang Gusti Allah. Uang kulit adik mati gak gowo iman iku sing bahaya. Nek sik mati dosa ngene sak karepe pangeran. Di sepura yo cek gak yo gak apa apa wong tek-teke dhewe. Makane kiai ku dikongkon teges gak iso kok. Saiki lak repot. Zaman biyen niku yo arek sembayang nang masjid. Iku logingan. Ro logingan. Celonoan melepet yo legging. Ya mbuh. Kiai gak rungono lak ya pantes lho yo ngono. Cuma aku ketok ngono lho tarana. Arek ibu dalang masjid iku celonoan melepet ngene iki. Rukuke disampirno. Sampe nek ngarani ngono iku dosa ta gak? Wah dudu ulama jawab ae. Saiki wong wedok kelaminan melepet terus ketok capek awak iku lak dosa iki. Kate dipenging ku ya budal nang masjid. Engko lek gak sembahyang ku ya apa? Dosa. Gak dipenging ku ngesruh. Ru ngesruh. Gak nyawang ku ya apa? Dadi arek iki ngesruh. Ngene ku kiai, terus pundi kiai ngoten niku? Mbok. Jawab kiai ku ya mbok. Ya repot, misale dipenging dhek kate sujud. Sementara sujud iku kewajiban. Sama tak kandani, kenangan terbaik kita dalam hidup ini adalah sujud datang Gusti Allah. Karena apa? Itu yang membedakan kita dengan iblis. Iblis dilaknat Allah niku mergo gak gelem sujud. Makane lek ana menungso gak gelem sujud, kon ku ketularan demit. Halo. Aku aniae ngomong ngene, Mbak, si akeh wong gak sujud. Tak kandhani sak ndabeng-ndabeke awakmu sembayango, goblok yo wis sembayango. Gak khusuk yo wis sembayango. Gelem sembayang tok wis ketok khusuke. Ndo sama nangguk kene bakas khusuk. Nalek nggo Korea. Saiki pegawai Indonesia yang di Korea, yang Islam. Waktu untuk sholat tidak ada.
tempat untuk sholat saja tidak ada. Karena dia bekerja di negara non-muslim. Wis non-muslim gak ngandel pangeran pisan. Dia untuk sholat iku izine ngoyoh. Izine ngoyoh. Sekali oleh izin gone sembahyang ku yo gak ono. Dadi sembahyang sak nggon-ngone. Pokoke iso sembahyang. Iki sembahyange kesuwen yo dipecat ngono lho rungokno. Ngene dadak bakas khusuk. Yai saya ndak bisa khusuk. Khusuk tekon di model ngene iki. Maka di saat seperti itu dhewe sik gelem sembahyang. Iku menunjukkan rasa takut kepada Allah Subhanahu Watal, alus. Ya Imam Hambali ku sik jarak urip biyen durung buyar. Iku sing ngajeni ya Imam Hambali. Ya ngajeni arek rok-rokan sak mene-mene ngene. Ya ma'asyiral muslimin. Anggitmu ma'asyiral doliyin. Serobet gak dingajeni ku ya kawulane Gusti Allah. Di ngajen iku ya durung iso bener. Arek ngono-ngono iku ya bener. Nek poso ngono lek awan ya tutup. Poso tutup. Mungkin nek dalu buka. Wayahe sembahyang-sembahyang, wayahe traweh ya traweh. Terus kate kok kuhumu ya apa? Percuma, kon iku goblok. Nah ya tambah prei gak sembahyang gak poso. Makanya aja dik-dik kemalan ngomong per cuma. Anjene tikate wong ku beda-beda. Zaman biyen, zamane Kanjeng Nabi. Iku ana sahabat jenenge Nu'man. Napa? Nu'man. Iku tukang mendem. Gak lega mendem, gak seneng, gak cidek Kanjeng Nabi. Setiap mendem cidek Kanjeng Nabi, setiap mendem cidek Kanjeng Nabi. Ngono ku dilokno sahabat liyane. Manuk man. Kelakuan ngono ku mbok yo diareni. Jare Kanjeng Nabi, aja ngelokno Nu'man. Nu'man basi ngono ku yo seneng Gusti Allah, seneng Nabi, kaya ruwet riko. Padahal arek-arek ku gelek sapa kiai njaluk nomor ngono gelek. Wowe. Kula niki gelek diparani, Kyai, enggak ada nomor duwe. Apun dia, sak tanggalan gawon kabeh. Nah aku gak tahu belajar tombok nang dilalui nomor. Aneh-aneh. Begenggek iku lho, sepi. Rungokno. Nyowokno ku yo nang kiai. Iya. Kok Gus Ipsi urip ngono kon tak kontakon. Gus Ipsi ku tahu ter-teran. Wanita Gus nanggone balong cangkrik biyana. Gus Iptasi uripu tau terteran podo kia ini. Nyacak wani nang balong cangkring tagat. Wong barang Gus Ip jari adik gak wani. Wani budal nang balong cangkrik. Masalah are-are njaluk dungo kabe. Dungane yai cek lari semua. Gendeng are-are. Dukok yoro lah iku kia. Kia. Mbah Yai Jalil tolong aku. Wah, ana benggenggek ku sepi pol. Sepi. Terus sowan nang gone Mbah Yai Jalil. Wong lek gak tau kudungan iku lak ketara ya. Kudungan gak pantas blas menawa. Amping-amping gone dalan. Kiai lho sampean kiai. Anjene kiai ku kudu duwe sunnahe Nabi kudu duwe. Amping-amping pas Yai Jalil niki deroan kali Mbah Yai Karim. Yai enten dayoh niki. Assalamualaikum, salam melbu. Matur, ngono ku ya matur. Enten apa? Anu Yai, usaha kula niku lho sepi. Usaha apa? Aduh, aduh. Yes, ringkas iki cerita. Usaha mengonoan ini cerita. Bareng cerita, kiai ini mboten ada kakean tutur. Dikei wiritan. Wiritan sing kirane iso tobat.
Yai ngekei ini wiritan, kukirane iso tepat. Lah wong sing dikei ku butuh laris. Mikire ku wiritan pelarisan. Mergo sing kei Mbah Yai Jalil yakin mesti laris. Wah diwaca temen, lawaris. Saking laris sampai kepegelen. Dadi anggur wong kate mengono anu ngelek ide tawar. Sampai dia tidak mengatasi. Mampulah ngeladeni wong sak mono kae iku dhek gak. Bareng gak mah bingung Jalil. Lho biyen wiritan nak teko Yai Jalil. Melayu nang Yai Jalil mani. Ya pas sampe Yai Karim mani. Enten tamu Yai, sapa? Mosok jenengan pangling. Ini koyok arek lawas nih. Di pinarakno. Napa tasik sepi boten ya. Kulo kepegelen. Wiritan jenengan kemanden. Lah terus kulo saat niki nyuwun tolong ya, yok napa langganan-langganan kulo niki gak ngeleki kulo. Saking pegelen. Lu tobat iku tibane dalane macem. Jare Mbah Yai Jalil dikai wiritan wis lerono kene aja metu suwene 40 dino. Ini wiritan sadili ya. Bareng wis oleh 40 dino kowabe wis kanuk sing ngeleki sing wonge mang takon ya alhamdulillah matur suwun langganan kula pun boten enten sing ngeleki. Kula tak tobat yai pun pegel ya. Terus kulon iki yok nopo yai, ya mulia nduk aja nguk kene terus. Belain nek nguk kono terus. Masya Allah. Betapa haluse ulama-ulama kita mergondue sunnahe Kanjeng Nabi. Iso ndadekno wong ki tobat, sebejat apapun orang mau mendekat. Napa? Makanya jari nguk Quran, walau kunta faddon golidul qalbi lang faddu min khawlik. Muhammad, andaikan kamu adalah orang yang kasar dan keras, maka orang-orang itu akan lari dari dirimu. Lapa ulama-ulama kita itu gelem ngomong sampean kanti alus. Gimergosi jimelok sunnai poro rasul. Ulama kiai sing diramut wong macem-macem. Ya ana tukang main, ana tukang mendem, diramut kabeh. Sitok tok, ya apa carane umate Kanjeng Nabi balik nang swargane Gusti Allah. Mboten. Enten malih kiai Jawa Tengah. Ajenge ngaji ten Jawa Tengah yen. Leren kokone lampu merah. Niki lho kiai dicegat begengge. Mas, saya sanggup menemani satu malam. Oh iya. Monggo masuk. Jarengana dilebokno montor-montore dikancing. Kiyaine kok piyae di kae. Loh, yai badhe ten pundi? Badhe ngaos. Jare wonge, pun yai mboten siya. Ga iso kadung kontrakan jarengana. Kiai ku jan amit-amit. Makane kula salut kali ulama-ulama kita. Yo nahi mungkar tapi caranya itu hebat. Digowo nang gone lokasi pengajian. Yo ngajine begenge yo roke sakmene. Basi kene ne yo mlepet. Yaine mudun sik. Marani wong wedok-wedok, Bu. Niki nyambut seragam muslimat. Damel nopo yai? Bunyai serangan popo begek tadi bunyai es salin gue juru montor metu tuh kau montor gue wedo kano sing rule gue begengge kabe salaman tangane diambungi begengge gue saurep porep gue ikut tangan diambung wong dihormati dipinarakno disugui macem-macem monggo bunyai pinara. Yai ngaji, mari ngaji mudun begengge di jalur itu, yo selamat tahu mondo ada tu sana.
Makanya gak anggar arek mondok terus nasibe ape. Apa mana sih gak mondok blas. Wong sing mondok itu durung mesti ape. Seeling dek itu ngombo robana tina dedek. Wedok didungani barokah ibunya ibat ini pegengai barokan dasmu. Wis seragam muslimah digawa melbu montor. Kok nyuruh montor ku nangis. Yai takon napon duk kok nangis. Ngisaurip kula tasik niki yai kula dimulyakno tiyang sak monten kadai. Kiai ku jape enteng lah ya nduk. Wong sak mono kae mulyano kon. Kok iso awakmu menghinakan dirimu sendiri. Niku langsung tobat. Napa? Langsung tobat. Begitu halus beliau mengharap. Dengge. Mbah si wong dung maling ngono gak apik-apike wong biyen niku takon apa? Yai Mail mriki niku bejat-bejate dung maling. Wong kula tasih eling critaku yo mbuh bener mbuh gak. Yai Mail ku diparani monggo pedang. Yai kula diutus mateni jenengan. Ndak saking nemene dung maling. Tapi lek biyen rata-rata yo ngono aja deh. Ngene ku jape Yai Mail patenono roto pedangi. Yai Mail. Nek awakmu aja amblas kok. Wong Yai Mail iku yai terkenal. Wis sak dulure aban niku sing terkenal nggih Yai Mail dhewe niku kabeh yo gak. Nggih. Ya mesti ana. Ngene sak dulurku terkenal ya aku tak kenal ya. Wis itu. Liyane yo kenal ngono tapi yo gak terkenal nemen. Aku lak rada nemen aja. Loto. Nggih. Abah niku termasuk nate dicek mriki budal ten kene tendung maling. Sepedaan teko ndawen adung maling. Ten kene watu blorok iki dicegat rampok 6. Nang aku dibentak rampok nang mencelat kabeh 6. Rene adung maling takon Gus Labohib. Aku mang dicegat rampok nggone alas Gus. Tak bentak mencelat kabeh 6. Iku apa Gus? Anjene wong alim ku lek ngawur. Iku ya perkara sing ngagetno, ngono lho ya. Ya mesti ae dolah. Nyantai ngono lho. Lek jawab niku nyantai. Iku kok sing jawab jenengan gak ngono. Ternyata orang alim-alim niku enak lek jawab. Iku ya perkara sing ngaget. Ancene lek gak ngagetno ya gak. Oh niku adikne sing buncit. Dadi bapak kula niku sing buncit. Leren tendawar mriku ngene. Asine nggih dirine kabeh. Tapi beliau mampu menundukkan orang ini mampu lapo duwe sunnahe Kanjeng Nabi mudaratu bainan nas. Nek jenenge khol jamul jawame. Wong bambung nisor tertek brangkal iku rene kabeh. Biyen. Bi mbok saiki kara. Anjene wis gak ana wong bambunge ya ana. Biyen iku ngoten critane. Wong hebat niku. Nek gak duwe ponate crita niku mboten gadah sing dibeleh. Anjene ndonga lek sing ndonga wali ku gak kaya dongane Mudin. Mudin niku ngamin. Ngen kula niku sing ngamin wis pegel sih Allahumma. Amin amin amin. Kono sih Allahumma njaluk apa lho Din kok gak mari. Yai Mail ku meneh sing dibeleh gak ana duwe wedhus kok mburi diceplaki. Celun kancamu ngono tok. Mone ku teko. Sampeyan nyacao. Ya sing teko ya pakmu kon digeprangi. Nek anjene wong waline Gusti Allah, ngomburi mburi sing terakhir nomor 3 sunnatul auliya. Ono. Niku mudharatun nas. Bapak kula niku nundukno kampung jenenge Sumberwulu. Niku ndak pakai dalil. Ndak pakai dalil. Wong kampung kula niku wong nemen anjen. Lek wani nggih wani, lek gedhi nggih gedhi. Kalae niku mboten kale dalil. Nek jam 12 bengi niku mumet kampung ana wong lara bas sembayang bakak sembayang ditunggoni. Mbok ngoten tok.
Setiap hari sing kenek niku atine. Didik-didik saiki lek saiki gak didik-didik kala Allah taala. Keliru pisan. Tambah loro kabeh. Mangane kula niki gak tapi setuju. Dalil gak tapi setuju, tambah jengkelno wong. Wuk pertelon dalil. Kon kula lapo. Nggo warung dalil. Aja dalil nggo warung iku ana arek pira bayar ana ngene lho. Lapo kena dik dalil. Sing paling mangkel ana bojo njaluk blonjo didalili. Ae gak seneng blas. Wong wedok dijaluki blonjo sing wedok. Wong lanang, Mas blonjone. Sabar dik. Lho kok niku sing kae som blonjone. Kok bojomu sing kok kongkon? Lah yo kualik boleh. Bener ya Pak, mungkin sing kok tambah sabar dik. Kok sabar Mas? Allah berfirman. Loh. Innallaha ma'as. Ya bener ae kon diantem panci. Iki dalile bener, tapi nggone sing keliru. Makanya jari wong Jawa, papan niku kudu nggawa empan. Mbak Sio, bener, tapi lek papan niku bahaya. Kula niki gak tahu, Mbak Sio nok dayo dalili yo gak tahu. Kula sumpek yai gak kontok. Masih kiai yo sumpek. Kapanane enten dayo yai niki kok sewepi rezekiku. Ya kiai-kiai sepi kon meneh gak. Iki padha sepine dadi iso aja kakek ngomong kon. Kiai lak cakut payu sik tas ya. Kapanane leren-ren. Gus leren-ren. Ku ya sik payu dik arang-arang. Ya iya. Leren, aku sing seneng kiai leren ku rokoke pancet Samsu. Nyantek, ternyata gak lapo-lapo blas ku yo sik iso mangan. Ngono jare lek gak lapo-lapo gak iso. Leren red. Ngaji yo gak nyowok yo gak tolak. Ngono ku yo mangan. Yo cuma brindil. Kalunge bojo kedol. Bareng wis entek aku mau ngene ndek masyaallah Bu, sampean ku anjene ayu tenanan. Pret. Doga, nyatane mbak sik gak kalungan yo pancet ayu. Ngono wong lanange guru ngono. Mal-malane kon gak iso mblanjani aja kakehan dalil. Wis gak mblanjani dalil. Cendola Mbak Sofa Bisri iku Ali pilek gak tape Bayai Husen itu tambah sering cerita timbangane dalil tapi gak ngawur lek cerita ngono lho sing kemalan dalil ku sing rada entos-entos iku cakut entos dalilak diluk dalil Allah berfirman Rasulullah bersabda kaya-kaya gak mantep ngono ya kula ning kancane ya gak tape apal dalil ta ya gak dalil ya ro didik-didik ngono. Tapi kula seneng delok lakune ulama-ulama niku seneng. Padahal Yai Mail kulek ngaji kuwi. Pawon. Papane nggo nawon-nawon. Ngono to. Nandi-nandi yo ngono Yai Mail. Tapi payu wong. Roti nek nglorot sing ati-ati. Biyen ku sing jiplak Yai Mail ku Yai Nur Kholis almarhum. Persis yang ngono iku ngajine Yai Mail. Nggih. Asenten wonten niku. Tapi yang membuat orang mencintai para ulama dulu adalah karena perilaku-perilakunya yang duwe sifat mudaratu bainan nas, alus di antaraning menungso. Oh saiki gak dadi takmir ngelokno, dadi modin ngelokno. Ten gen kulon ku Imam Torek sing gak meluk ngene dilok-lokno. Penting torekoh niku. Sama nek boten meluk wiritan. Suwarga kaya dekne sing ngatur aja. Aduh, aduh. Mergo dilok
Makanya aja kemalan alok-alok. Wis biasa-biasa. Kula niki lak wis pun gelek cerita, gelek ditakoni wong, Gus, tukang mendem ngoten mlebu neraka mboten karo. Kok mboten semerep, Gus? Areke durung matek. Neraka ndani matek goblok. Arek sik celulu-celulu kono. Ku gopo apa? Gusti kabeh. Gurung mesti sing tukang mendem iku mateke elek. Terus mesti awakmu sing saiki sembayang ku matine api. Jai bar seso mane. Ana sahabat sing ketunggon Kanjeng Nabi, ya meluk perang ambek Kanjeng Nabi. Maria dan Nasar. Ketok wong wedok ayu. Maria dan langsung mudun. Wong wedok diparani, aku badamu. Iya. Jari sing wedok, ndak masalah, tapi aku Nasrani. Saman boleh menikahiku dengan syarat saman masuk Nasrani. Lah wong ketok wong wedok ayu ku lali. Wis gak masalah, Dik, pokoke aku dadi bojomu. Ketugon Nabi ku lho ngono. Apa maneh ketunggon kula ambek Gus Safi? Oh, Nabi yo gak, Gus yo gak. Dadi misalnya awakmu ndablek wis ana benere. Wong sing ketunggon Nabi iso dadi kafir, ngoten lho nggih. Iso dadi kafir. Bareng anten anyar wayahe mengonoan niku lho bocor. Omahe bocor. Sing wedok ngomong ngene, Mas. Bocore dibenekno sik talah, mengonoan ya mengonoan cekak kebocoran. Bareng benekno bocore kebreset mati. Sahabate Nabi nih. Lah apa maneh trimo sahabat kula? Makane kiai-kiai wis gak usah lah. Gitu? Biasa-biasa saja. Boten. Kanjeng Nabi dicintai yang halus. Ini yang kedua. NU ulama-ulamanya, bukan saya itu napa nggih, ngegul-ngegulno ngono gak. Kula ndelok ulama sing halus niku N delok-lokno nyan. Yai Ma'ruf niku calon wakil apa? Ono kaina tuwek kedonyan dolar ya ngowah terus ya niku yo lapo wong bojone yo luwih ayu timbangane bojomu wong yo wis kiai yo wis rois am yo wis sugih yo kiai umum untuk apa beliau menjadi wakil presiden saiki dilokno apa fungsine wakil. Ket biyen fungsine wakil ku ya makili. Nek gak makili ya leren, ngono lho tak kandhane. Leren ngono. Tapi sing jelas Yai Ma'ruf menyelamat Indonesia dari orang-orang yang ingin Indonesia fa. Ngono lho. Ngono ku ya nyantai. Sing sepuh-sepuh ku ya gak ate ngejak gelut. Mangkane kula wau cerita banser sama jengkel. Dikemblang-kembleng. Gak gelut-gelut itu kata-kata. Gus Dur kudu motone picek. Ulama ini picek. Nah, kuanti pimpinan NU. Sopet dilokno. Yai Said dilokno Syiah. Saiki sama. Gus. Ya, jadi gus mulai dilokno. Wis mulai dilokno. Enggih. Pokoknya pimpinan NU mesti dilokno. Yai Muafiq ngaji keliru didik. Dintekno. Wah, Gus Miftah ngekei sambutan gua acara itu gua gereja dilolok no. Kiai ngaji gua gereja. Nelayan ngaji gua kene kan sing di depi wong Islam toh. Nelayan gua gereja kan karuan dakwah. Ngajak orang kafir masuk. Sing diarani dakwah itu ngejak wong kafir melbu. Nek ngene iki jenenge tarbiyah. Kulo lek ngarani ngene iki jenenge seminar. Ro seminar. Yang ngene iki seminar kacek e awakmu gak mahasiswa. Kula asline yo urunan seminar iku urung ana. Sing elok kudu mbayar ngawur. Barang ana materine. Ya ngoten. Akhire sing takon, "Oh, ngoten nggih Sayyidina Ali." Ya. Sakniki kula tanglet Mas Sunnatul Aulia. Napa sunai wali? Sunai wali ku ihtimalul adha.
Setiap cok wali iku mesti mampu nyonggo lorone urip. Kiai-kiai ku loro. Kula niku jare wong-wong soro, mboten prasa kula sing soro kiai biyen. Kiai Mail niku soro. Mbaye Husen niku soro. Wong kiai biyen niku soro temenan. Ngulang wong ngaji, ngalor ngidul, kadang sangune diorot panitia. Lho iya. Bapak kula niku direwangi gak iso mangan, ngramut agamane Gusti Allah. Ihtimalul adza. Difitnah. Jenenge Yai Arif Banjarsari. Niku gak ada rutinan teng kene ndawar. Medayoh nanggone kanca. Mergo sing didayohi niku jamaah estri, tapi gak ada bojo ngajengi griyane abah. Niku dilaporkan makruf niku nrimo dayoh tanpa izin pejabat. Diakoni nang abah, yurupi golek ditakoni aja ngomong dayohmu. Ngomongo Yai Arif niku dayohku. Akhire abah niku dibeto teng kene kantor polisi. Karena dituduh menerima tamu tanpa izin. Samonten jaman biyen. Fitnah ini ku menggilan, tapi kuat. Makanya tak kandani, roto-roto wong sukses iku sing wani loro. Arek golek gak wani loro, kongkon sukses gak iso. Sampean kuat ku mergo tau loro. Paham? Arek saiki ku alah. Nyadong ngene tok. Wong ngene-ngene iki biyen kepengen duwe dhuwit 10 ripis leles kedele. Nggih to? Meluk juwak. Nek gak ngono gak ndedu. Arek saiki ngene tok. Ngene tok ditinggal bongko. Celula. Arek saiki gak tau gak kuat dia. Yo. Sampean dadi wali, kongkon leren nggo pinggir kali 3 tahun, gak dadi wali gak ya wis. Sunan Kalijaga. Entenono tekenku. Aku lek gak bali aja ngalih, nggih Kanjeng Sunan. Leren lali nang 3 tahun. Ninggal santri 3 tahun, lali ku gak lali go ya mbuh. Sampai Kanjeng Sunan Kalijaga keturun nggo pinggir kali suwene 3 tahun. Makane ono sing takon, sembayange Sunan Kalijaga ya apa? Wong turu kok takonno. Makane be awakmu kepengin gak sembayang turu wae. Soale lek turu ku malaikat tutup buku. Turu aja tangi gak sembayang gak apa-apa. Sunan geseng sujud keturun 3 tahun. Sadurunge iku ono nabi sing keturun 100 tahun. Sinten? Nabi Uzair alaihis salam. Keturun 100 tahun gara-gara gue Palestina. Mosore Palestina sing kaya ngene iku terus iso urip maneh. Ditidurkan oleh Allah selama 100 tahun. Gawa khimar ambek gawa buah. Bareng 100 tahun ditangani malaikat Jibril. Tangi Uzair, awakmu wis turu pirang dino? Tasik setengah hari. Turu 100 tahun jarine setengah hari. Saiki delok khimarmu. Kimarin pun karek balunge tok. Deloken buahmu, buahe tasik seger. Nabi Uzair gobek-gobek. Awakmu sadurunge diturokno Allah 100 tahun. Awakmu taun duwe angen-angen apa ya iso Allah nguripno Palestina, kota yang sudah mati. Setelah 100 tahun Palestina hidup. Terus sembayangi Nabi Uzair kapan? Selama 100 tahun. Nek Sunan Kalijaga sik 3 tahun. Tapi awakmu nglakoni nunggoni teken ngono atuk gak? Saiki sampean nyantri nang gone Gus Safi. Tunggonono iki. Aku lek durung balik aja ngalih-ngalih. Arek gue wis mikir iki lek ora balik. Gak balik blaen dul. Mangane potong amu wis gak iso dadi wali wis bener. Soale gak betan. Loh, ana sing nyantri nang Sunan Kalijaga durung ngaji wis dadi wali. Cinten Sunan Pandan Aran. Loh, sombong. Wong sombong Sunan Pandan Aran iki. Wali-wali niku sepakat sing dadi gantine wali iki Sunan Pandan Aran. Sapa sing iso nundukno Sunan Kalijaga?
Makane nyumbungi wong sombong iku kudu ana ilmune. Sunan Pandanaran kudu tunduk, Sunan Kalijaga budal. Macak dadi tukang ngarit. Meluk ngarit. Wong jenenge wong sombong lek ngekekno dhuwit opah duncalno. Kibah opahmu duncalno. Lah iki kan luwe sombong maneh. Wong soge sombong disumbungi wong melarat iku gak trimo. Makanya awak mulai kepengen nyumbungi wong soge syarat iku kudu melarat. Melarat terus sakti pisan ngono lho. Sayange awakmu melarat tok gak ono saktine. Jare Sunan Kalijaga, kula damel napa dhuwit receh ngene iki. Omongmu, Mbah. Melarat omongmu amit-amit. Dhuwit receh ngeten, lemah kula pacul kula dadi emas. Buktekno omong Bu Mbah, nek anjene omongmu bener. Aku gelem dadi muridmu, wong biyen ku ngono. Sombong tapi sembodo. Sombong tapi sembodo. Bareng dipacul jelek dadi emas deprok. Bareng deprok yok napa kula kepengin dadi santri jenengan. Ana syarate. Tinggalen jabatanmu, tinggalan omahmu, tinggalan donyamu, gak yo masjid. Melaku nang Pandanaran aja dik gawa apa-apa. Nah, santri biyen iku ngono. Saiki santri budal iku makne muni ngene kon mangan apa? Cagake kok dimplok. Saman iku mak apa sih sajane? Mak ndoboli. Iso ngene iku mergo biyen mondok liren goblok. Kula niku budal mondok disangoni dhuwit disangoni beras 30 10 kilo dhuwit 30 kuwi budal sampe mule wis gak disangoni blas ba matek bagak ngono beke terus ana gaene ngene iki nah wong arek saiki mondok iku sampet apa sampet mangan gak enak didik kon nek kuru nak lho anak kula niki alhamdulillah mondok budal lemu-lemu mulai kuru-kuru nah iya mondok temen konjong niki budal mondok tok sing wedok dikandani dek kon nek melu aku aja nggawa donya anjene sing angel kandhanane iki biyen iku wong wedok dikandani gale nggawa donya ku sik kuatir engko mangan apa anggite pangeran gak tanggung jawab e akhire padha nggawa tengene Sunan Pandanaran gowo teken, sing wedok ya gowo teken. Gowo alas dicekat ora serahkan harta atau nyawa. Jari Sunan Pandanaran, aku gak duwe apa-apa. Konek butuh emas iku lho mburi iku lho gowo emas ngono. Ngono dituduhno. Melayu mengguri tekene disaut ternyata jero ana masih. Anjene wong serakah iku angel kandhanane. Mari oleh mas mikir nek sing mburi ana mas mesine sing ngarep ya ana balik mengarep kene tekenmu jari Sunan Pandanaran teken iki lho tak gawe gojekan aku mlaku cek iso bener mangkane wong kudu nggawa teken kudu duwe teken kudu duwe gojekan jenenge guru Mbah Yas iku biyen riwari iku nggawa teken dukure dikei jagung ditaleni jagung lek liwat mriki niku triose lho triose mesti muni ngeten Gus Mail rabiya maneh ngono liwat ana ya ngono to ya meneh liwat maneh ngono Gus Mail rabiya maneh mangkane Yai Mail ku ayo bojone telu bojoku lho durung tak rabi diceritani Yai Mail ku seneng oleh ponakane tak kandhani. Aja seneng-seneng oleh ponakane Yai Mail. Soale Yai Mail iku wayo. Aku ya ora. Dadi lek ponakane gak wayo gak afdol. Tak kandhani. Bayas niku nggawa teken nanti-nanti. Nggawa teken dukure dikei jagung. Maknane wong urip golek duwe sejo sing agung kudu duwe gocek. Kudu duwe gu dengaten teken tetep disaut nang ora jarene Sunan Pandanaran anjene kon niku wis gak patrape menungso kon niku wedhus
Durung mondok muni ngono tok iki sing diomongi langsung ndase dadi wedhus. Awakmu mondok taun-taunan nyabdo wong tetep gak dadi. Kakek badok masalah. Duh, Sunan Pandanaran wani loro pisah ambek donya. Napa? Wani loro pisah ambek jabatan. Mangkane salah satu hal lapo ndadekno wong nazak kok angel. Karena dia terlalu cinta dengan kehidupan. Uang golek terlalu cinta, dipisahkan akan terasa sakit. Tak kok no arek-arek lek kadung seneng ambek wedoane. Gak rapi ambek kondek atuk matee. Wah, mati itu tidak menakutkan. Yang menakutkan adalah pisah dengan yang dicintai. Makanya jare Kiai Bien, nazak iku lorone sewu bacoan. Iku kanggo wong sing kedonyan-kedonyan niku lho. Nek ngene iki gak saiki. Mbongko. Nggih. Mangkane kiai-kiai ku nyantai-nyantai ning wonten. Tiga hal ini, wong kudu iso nyimpen rahasia baru dia punya harga. Kedua, orang itu harus punya sikap yang halus untuk bisa dihargai semua orang. Yang ketiga, sampean ambek aku kudu wani loro untuk menjadi sukses dalam kehidupan. Pengusaha-pengusaha besar dia berangkat dari kecil, dia wani loro mangane sukses. Para hadirin para rawuh ingkang ngidulya menika ingkang aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun gunge sambut kami muga-muga dados ilmu sing barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Billahi taufiq waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tanbih lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'alna min at-tawabin wa ij'alna min al-mutatahhirin wa ij'alna min as-salihin wa ij'alna min al-fikri wa ij'alna min as-samri wa ij'alna min al-shiddiq wa ij'alna min al-shukri wa ij'alna min ahli ilmi khair. Wala taj'alna min ahli zaygi wa dhair. Allahumma ij'al sariratina khairu min alaniyatina wa ij'al alaniyatina salihah. Allahumma jamilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka samiu du'a. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala ladina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.